Muni. Empan kabeh. Kok gregel-gregel di seneni neh. Kak, ndak apa-apa ya. ndak apa-apa. Pancen wayahe njaluk adik. Ya, geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Cek CMF. Untuk kali ini jane wayahe kan kudune melu to pemasangan iki. Cuman usume lek ning daerah kene iki pancaroba, geng. Jadi pergantian musim antara penghujan menuju kemarau. Biasanya nek awak rogo-rogo kreditan gampang ambruk. Tapi rogone wis lunas ya, alhamdulillah ya. Tapi tentunya kesehatan ini penting. Di kandang bakoh Pak pun numplek seminggu. Jadi kita ngaper saenake kuwabeh dhewe. Jadi ndak iso mingket. Tema kali ini adalah spek ruco atau spek nyewan kaya ngopo yang mungkin kemarin-kemarin kita review dalam bentuk masih botolan rangkaian waktu penggarapan. Dan alhamdulillah di hari ini tanggal 1 ya. Memasuki bulan ke-7. Iya, ini tanggal 1 loh. Wesan. Lo, angsuranmu tanggal piro jajal? Ya, angsuran. Masuki bulan 7, muga-muga alhamdulillah. Kita awali dengan bismillah bulan 7. Spek ruco di depan kita. Spek 1 juta per meter puset. Nah, ini modelnya seperti ini. Seperti yang kita jelaskan kemarin dari beberapa ukuran. Yulek 1000 ki kudune kan empet-empetan. Piye spek 1000 lek noto piye ya lek. Kayune oleh piye, model oleh piye. Karena hitungan per meternya itu ngene geng hitungnya. Rono ki dawane piro? Lek burine kita menyediakan 2 meter. Jadi ngeping nene carane lek pesen kandangmu dawane 15 ya garek 1000 ping 15. Untuk ke belakangnya kita memfasilitasi maksimalnya 2 meter ya. Ya, bener. Lek lebih dari 2 meter beda lagi tuh harganya. Lek sak ngisore podo. Misale karo tengah apa 180 menyesuaikan lokasi biasanya ya. 175 itu sama, tapi kita memfasilitasi ke belakangnya itu 2 meter ben kowe enak le ngedum. Cara wedhus ngono sering wedhus gedhi ngono mundure enggak kesumpeken, terus dibagi ki penak ya. Nah, tapi itu pun juga menyesuaikan sing pesen, menyesuaikan request. Gue lokasinya gini 2 meter dipaksa nerak metanggane kan tidak tepat. Spek 1 jutaan terpasang. Lek 1 jutaan ide priyo iso muni spek gagah to lek ngene iki. Ya produk-produknya dhewe yo pangkat dilem-lem dhewe timbangane neneng sing ngelem ya to. Tapi ngenteni sing komen iku mbok ana sing ngelem ngono lho. Lah ya ngono ya. Apa neh ana sing pesen. Tapi iki wis buka apa ora sing 1000 iki? Kae piye? Kok iso penake piye lho? Mengke arep ngenten jarene wis ditutup. Lah ya wis entek neh. Lah maksudnya piye kok ditutup? Ya lek menyukupi 100 meter ya dibuka lagi. Oh. Lha iki dodolan iki aja anu jarak wong. Promo 1 juta kok wis ditutup karepe piye? Tapi iki kok nanti kita tanya kepada pemesannya ini, namanya siapa, alamatnya di mana dan harganya berapa. Nanti akuratnya untuk ke pemesan. Tapi yang jelas untuk konten satu ini kita jelaskan spek-speknya. Seperti yang konten kemarin Soko menggunakan woluan yang depan 2,5 meter, sing mburi 2 meter selawe. Ini Soko. Untuk ininya 57, untuk dure 57, untuk reng-rengnya itu 46. Nah, iki. Nyapa kok ora 3 meter Pak Jack iki? Biasane lek mung gawe kan 3 meter sing ngarep. Lah woluan digawe 3 meter apa ora kaya plencung. Nyuwangkring ngono. Oh, gek dhuwur metu SBS kaya anu, wite cilik ngono terus godhonge nyuwangkrah ngono. Akhire ya engko kurang nganu piye? Ngreyot. Bisa wae nyekangkring. Nyekangkring kuwi. Jadi lek woluan kita menggunakan ini saya kira ya wis ideal lah. Ya ideal orane engko ditekoni sing pesen. Nah, marem-marane engko kan ditekoni sing pesen. 2.000 per meter iki ngundarani guyon apa sesuai karo budgete apa kelarangan apa jar ditambahi. Lah apa ya ora ngerti lah dhewe. Lah wis sakone wis dulur bulungane. Oke. Nah, untuk pagar iki sing penting. Ah, bisa disut dari sana. Tak jelasnya kok ini ben ketara iki karo iki. Oke. Ketara? Ketara. Oke, dimulai dari atas. Iki lise iki ora kembangan, geng.
Le sing iki ra kembangan. Siji nggih nguatne iki abot. Palunge ya. Palunge iki. Jadi digeget karo iki. Des gen ra ngene. Karena iki kayune kan miring ngene. Dilur ngene gampang melur. Lah iki genten dihalang ning ngene. Nah, ngelure kan abot. Lu tahu sekolah insinyur apa piye to? Ora ketang ra duwe ijazah tapi tahu sekolah. Ya Allah. Iki dihalang ning ngene ben ngene iki ditutup ngene kan kon ngeluk iki lek kuat wong kayu dikenekne kan saya rasa. Nah, iki dikuati kayak iki sekaligus untuk penyangga saka antar saka iki nggih geget gen ora pola. Iki kan rene kan ra iso. Rene yo gak iso. Oh toh. Ini menggunakan 35 dan ini gapitnya 38. Sekaligus ini teman-teman mungkin yang sing cegah tuku sirgawe dhewe menampilkan sebuah karyanya mungkin mempunyai keterampilan pertukangan mbok menawa terinspirasi dari kandang ini engko iso gawe dhewe ya toh. Lek ra pengen ribet langsung di Adijaya Production. Iki 38. Iki pergi kudu rasa. Nyapa kaitane ya iki mengke iki abot di mod iki. Di mod iki abot. Biasanya kan cacah ngono kae tinggi pamer-pameran gidur-gidur ning palung pakan jebol ora ngono. Lah kuwi masih oke nih rasa lek kene sareng gak melur ngene. Opat malah ya. Sing tengah padha 38. Sing ngisor ya sama 38, sepatunya juga sama 38. Iki engko ben rodok ketara karakter bakoe metu. Nah, untuk ruji semua menggunakan 25. Tapi yang gawange antar pintu iki kita menggunakan sama 35. Apa ini 38. Nah, pintu juga sama RAM-nya ini 38, isinya 35 kene full blabak. Iki yo. Oh, iki kok iki yo lha iki disawang tutup ora? Iya, nah, tutup blabak. Masa ning kamera iki bolong? Ya ndak. Lah iki bolong. Nah, iki jelas ya 25. Iki 38, iki 38. Nah, rodok rene sing tengah kene. Lek kuwi engko ora apa-apa ya, karena ini kan untuk template desainnya. Enggak apa-apa? Enggak apa-apa. Iki sekate ning tutupan iki, geng. Nyapa kok tengah dikombinasi iki tengah, ya toh? Iki sekat. Nah, iki ya sekat. Nyapa kita kombinasikan kok ora rata 25. Iki nggih enek sekat kok kono, geng. Ben supayane sekate ora ketara kok ngarep. Nutup karo nggih nguati iki gawange ibarate. Lah iki lek enek sekate kok kono kan ketutup 8. Iya. Sekate kono kuwi rujinya itu 25, gapite juga 25. Berarti lek rujine 25 ngene digapit loro kene karo kene, totale kan berarti ketemune loro 6 toh. Iya. Lah wi ditutup karo 8 kan wis ora ketara penae. Ben ora teng crongot. Karo nggih gen rodok bakoe iki muncul walaupun spek roco gen rodok ketara dempal ngono lho. Ben ketara padet. Padet, ngerti padet ora? Padat. Nah, ben rodok keker. Iki gunane kuwi. Terus palung pakan full 2 cm. Palung pakan ya. Ya, seperti yang kita bicarakan kemarin, shoot ke sini set, agak didekatkan set. Nah, sudah ketara? Sudah ketara. Kalau di spek ekonomis, kita tidak menggunakan lapis yang di atas ini. Karena kita memamerkan kekuatan bahan palung ini 3 cm. Ya. Kemarin kan kita bilang, kalau 2 cm kita harus pakai tutup. Ya. Ben supaya ini 2 cm ini tidak begitu ketara. Atau ketara atau kelihatan. Ya toh? Ditutup iki. Set. Set. Ben ketara dikenekne cara wong ngarepe tuku wedhus delok wedhus sih penak. Terus mulai kerja menikmati peliharaannya ngene kan ya puantes ngono maksudnya iki. Nyemi ya. Kan puantes ngono to ngene iki penak enak. Wah, nyumaman ya. Badhe ningali mendo ngono. Ini kan ya enak lho iki. Iki ombo. Tapi lek blabake 3, gapite 3 kan dingenekne ya padha, wong totale ya 6. Dikenekne ya wis meh padha iki. Ya kan? Ini tidak kita kasih tutup seperti ini. Karena eman-eman 3 cm ditutupi. Nah, karena seperti yang kemarin lek 2 cm ya tak tutupi. Ben supaya 2 cm ini gak ketara. Tapi tidak merubah cara interaksi kita atau action kita menikmati peliharaannya ini, blek. Jadi nyaman
pengunjung nyaman pemilik barang ya Pak Jack. Ya kuwi sing diarepne kan kuwi. Ya. Nyaman pemilike ngopeni penak ora keduren ngene, ya toh? Oh. Ora kendhet ngene. Terus Amat- sak wayahe iki penak. Apa meneh pengunjunge lek kerasan semakin rasane kandange wong lek demen kan karena rodok suwitus kulino to. Kowe ngono ra karo bojomu mbiyen. Apa ketangkep kowe mbiyen? Iya ngono atik ya Allah. Oh toh? Terus jalaran saka kulino nyuwange kayak nyuwaman ngono akhirnya kan yo malah demen karo wedhuse. Pandangan pertama orang. Akhirnya ya berkembang kok menjadi dol tinuku. Nah, ngono kuwi. Harapane ngono kuwi. Apa nah iku, Rung? Wes palem-pakan sudah? Wes. Pintu sudah? Oke. Nah, perplong piro dawane? Nah, iki sebenarnya melenceng dari request. Mumpung mulai diseneni, tapi satu konten untuk bapaknya pembelinya nanti. Nah, iki karpet dhewe. Ndak sesuai pemesan. Gabyek korene. Kertasnya Terus cah sekolah ngono anu iki, jan sak karpet dhewe lemat lebu lemat ndak ya toh. Ini per apa ini? Per tiangnya ini 3 meter. Tepat kandang ini 12 meter kurang titik, biasalah kurang titik. Tapi hitungannya 12 meter nih. Perplongnya ini 3 meter jarak antar coko ini sama ini, sama ini, sama ini. Itu jaraknya 3 meter. Nyapa kok standarnya kita menggunakan 3 meter ini dibagi poenak, geng. Tinggi wedhus iki nyamannya poenak. Karena kalau dibagi menjadi 2 kamar, ukurannya 1,5 kali 2 meter kan. Di sananya kan sudah paten. Kita memfasilitasi maksimal 2 meter. Kalau menyesuaikan lokasi pemesan itu kita juga ngikut karena lokasi. Tapi kita memfasilitasi maksimalnya 2 meter. Berarti kalau sekatnya ini 3 meter dibelah 2 kamar, berarti kan sak kamare karo tengah meter musuhnya 2 meter. Nyapa tujuannya kuwi lek babon siji gedhi longgar. Disenono loro krung kuat to gawe utawa cek rung kober gawe kuwi babon loro ya cek mlebu. Terbukti di kandang bakok kan lek umat disani papat barang. Soalnya sing sitok nyencang. Lah bolongane gulu 3. Tapi iki diwono papat mangan kabeh. Karena lubang lehernya ini isine 4. Lah nyapa kok padha 3 meter isine 4. Lah iki kan 5. Lek bakok kan original kan 10 ngono. Dadi kenane kan nyelot entek anune. Dadi isone mek 3. Tapi kalau ini dilebonono papat empet ono lho ya, cara ngengkel-ngengkele lho. Kuwi mangan kabeh bolongane gulu kabeh papat. Kuwi. Apa? Sing urung? Apa? Buri? Apa di? Buri? Dure iki. Nah, lek sing spek ekonomis, ya toh, mulai 19, 22, 2,5 sampai original bakok kita menggunakan pagar ini itu 130 tingginya. Lah iki karena speknya 25, ya toh, tapi kerennya tidak kalah dengan spek mungkin di atasnya. Iki 120. Kaitannya tentang kepadatan tadi. Rahasiane ya. Iya, saiki delon. Iki gapet iki karo iki ya iki kok ngerti kabeh tapi ora apa-apa ben bermanfaat ya. Iki karo iki semakin jauh kandang itu sawang semakin gedang lho. Oh ora? Iya. Wis tau gawe ora? Wis. Lah, iki lah iso iki diperpendek biar ketara padet ngono cara anu gatot. Ora engko ngene ngono palung-pakone ketara ndang-ndang ngene ngono ndak tek tuwa Pak di sawang. Jadi ya ora meng ben nyaman di sawang ya ben penak. Kaitane lek di sawang penak engko sing ngopeni ya kerasan. Wedhuse ya kopen. Tapi lek wis nyawange ora pate aras-arasen ngono kan wedhuse arep nyang kandange ya cegah. Ndak kopen. Nah, alasane gremis titik ngono udan deres rene. Tapi lek tata lokasine penak ya mepet omah apa terus kandange iki ya ora-orane ya piye ya rapi ngono. Ini kan kerasan to nyang wong kudu nyang kandang terus akhirnya wedhuse kan yo kopen. Ya toh. Nah kuwi contone anu kuwi kaitane ngono kuwi lah cara anune. Berarti kemo 120 ya? 120 iki. Ketambahan les? Ketambahan les 3 cm ya lah yo menggur 120 tambah 3 piro. Heeh. Lek ekonomis kan 130 ditambah lese loro. Lek semi tambah lese 3. Nah kuwi. Jadi per spek beda-beda. Beda-beda ya. Ben supaya ini pantes disawang ki piye
ben ketorone iki ora patek gedang gloh ngono lho. Ngene iki rumangsaku lek spek 1000 ya karena produk-produke dhewe ya dilem-lem dhewe ya toh. Heeh. Iki kan ngenteni sing ngelem iki kudu wong rene utawa nanti kita tampil. Lah kita tampilkan kan rene wong roh. Ndak enek. Kecuali tangga-tangga kene sing wis tau roh. Lah, supaya ben ora mek tanggane kene sing ngeroh. Pemiliknya ini ya kita konten ben supaya wong-wong eman-eman lek kadang kaya ngene ora konangan wong ya toh. Apa nih di 110 wis lawange ombone piro Pak? Cek sama masih 45. Padha le lawange iki. Padha ya. Karena wedhus kuwi wah 45 ora keciutan. Lah wedhus iki mlebune apa malang ngene? Wedhus iki mlebune ngene to. Heeh to. Yo biasane lek ndase mlebu apa dodone mlebu wis sak awak-awake mlebu. Plunge san. Plungo. Lah mosok enek wedhus sing gulune sak punjul saiki kan yo Ndak kok yo urung tuman ngono maksude iki. Kecuali lek mlebune dialang ning ngene siji. Ndak sedeng. Nah, kuwi mlebune mujur ya. Kuwi lek 45 apa jenenge? Mlebune kan ini to wedhus iki. Piye-piye? Blung. Nah, orang ini. Ngene miring jelas ndak sedeng iki. Wong wedhus itu apa wae. Oh, ora. Lah kuwi. Dadi 45. Nyapa kok 45 ben penak. Kene ben raurane minimal ya 198 utawa 195 lah. Lah, Syukur-syukur lek iso 2 meter. manis. Ha to, wis. Piye, reki wantek ngopo ngarane? Pantek. Alah, Terus kayune apa Pak Jek spek 1 jutaan ya jenenge 1000-an ya kayune ya campur geng pokoknya ora kayu randu karo debok. Ya toh. Kayune ya iki sing wis terpasang ini kayunya mauni ada. Ya kan? Terus akasianya ada. Terus Jati. legaranya ada. Jatinya ada. Dan ketepatan ini launching pertama yo pas kersane ngalah. Iki yo pas oleh pul jati. Palunge pakan karo anu samping. Yo ora nyayangne sih cuman view-nya jane mripate kan lek kandang itu sawang kok iringan asing kok kene. Sawang kok kene karo kene. Kene karo kene ketara. Iya toh? Nah, karena lokasinya seperti ini arep meksa sapa kon bolong sik terus di video kokono kok kon buntet nah. Kowe gelem. Jamu tanggane to. Lho ora meng desa kowe nggo nyang kelurahan ndarani maling kowe. Spek 1000 yang ini ki ya. Iki spek kroco ngene kaya ngene iki. Iki yo blabak, iki 2 sentian, geng. Tetep dadi karisma bakosnya kita tidak meninggalkan. Di bahannya apa? Blabake utuh 20-an, cuman 2 senti. Ora cilik-cilik ditembokne gak iki ombo-ombo kabeh, gabite 38 38. Ngono kuwi seperti yang didapatkan. Apa neh? Pager mburine dianu pisan ora? Pager mburi usutan lek iso kowe. Lah iso. Iso ya kok kono. Wis kok kene. Pager mburi gabitnya 46. Heeh. 46 iki 25 sama kalau rujinya 25. Kalau gabitnya ini 46. 46 ya, 46. 46. Oke. Oke. Untuk lantai ya 25 sama. Tapi khusus yang ini tak wae rujiku kae. Iki. Karena bapak kuwi kancaku ning Malaysia lah. Awas kok. Aku wis Kanca tuwek mulih wis bapake ngomong jek enom terus Pak aku. Iki kaya wis kudu ning omah aku ngono. Tak ingon-ingon sik terus bapake akhire mulih ya melu-melu ingon-ingon di sana. Kancane Malaysia lawas ket kowe rung lahir. Lah Domongi yo. Ya Allah. Lah kok takono ora percaya. Nah takonane wis jali yo, Beh. Lah disauri sing tekon kowe lele ora. Lah, yo jeneng takon disauri. Apa nek iki sing urung? Apa ya? Apa? Iki lek umpama request lho Pak Cek. Request piye? Sing iki le. Iki? Ngisorane. Iki ditutup. Nah kuwi mengke iki aku ya sirku iki lek pomo iki apa nek sing urung wis ae. Lah kuwi arepe tak tambahi. Oh, no, kita sempurnakan lagi di spek 1 jutaan ini nanti menjadi tampilan yang keren, yang boys, yang reki dan juga wantek. Wah, wantek. Piye kuwi carane? Setiap kelebihan kekurangan itu ketika wong ora sekolah, konangane ketika wis praktek atau terjun. Kandang ini mungkin dari spek 1000 wis ketara keren rapi. Tapi nek ndak main kota insyaallah ya remuk naik kayak gitu. Oh kan. Nah, kita sempurnakan lagi ini nanti kita kombinasi full baut. Nah, diwarnai era yang sekarang ini ora ketinggalan. Ya. Nah, saiki mari kan cah nom-nom cilekas geminjal iku bedong wedhus ta.
Nah, iki tampilan iki tinggi baut, mening ngono, full koyok bakohri. Nah, ini kita kasih tutup sama seperti pintu ini. Diblabak berarti ya. Oh, diblabak full. Diblabak full. Ya Allah. Nah, diblabak full. Sama persis seperti ini, kini ditutup penyempurnaan dari ini. Reinkarnasinya dari spek kroco menjadi spek kroco Wantek. elegan, spek kroco wantek. Spek kroco wantek. Iki kok ditutup bleng. Red. Plok. Iki buat kabeh. Yo, iki buaut. Iki buaut. Regane piro? Engko tak kabari. Sementing tak jelas nih sih. Nyapa kuwi kok ditutup? Ya karena iki lek spek 1000 iki tak tutup kan kaya empet-empetan tenan iki wisan. Empet-empetan kisaran. Oh, sak meter badi 10.000. Lah ya, pe. Dadi lek 12 meter kan ya 120.000. Iya, kuwi lho kadidean. Tapi lek masalah badi wong pira-pira kurang. Sing penting pemesane marem, tukange kebayar iso mesem, iya toh. Terus lek enek wong delok diuneni 1000 spek kaya ngene iki ya malih tertarik. Kuwi harapan kita, memaksimalkan bagi pemesan, pengunjung dan oh ya adan. Wis ya. Heeh, wis. Kuwi engko lek ditutup regane pira? 1.500.000 kuota 100 meter. Siapa yang cepat nanti dia tentunya yang dapat. Karena Bapak ini yang tercepat, makanya kita pasang. Jadi cara umpan pancing itu kan berarti sambar bet ngene iki. Terus disetes sendal langsung kena. Wes ya, saya kira sudah lengkap. Nanti view-nya talang iki ya eman-eman lek gak mau anu. Wah, Maksud, oh sudah kok kono kon dhuwur kono. Kepawan arung nginceng kopi. Oh ya, oke. Apik lho iki. Lho kaya ngene iki. Nah ini spek 1000 Bapak itu dhewe. Nanti kalau spek kesempurnaan reinkarnasinya ini iki wis digawani dhewe. Full baut dan depan ini tutup. Nanti bapaknya kok nutup dhewe biar nanti tujuannya apa? Serindele kan bunder lek ndrintil ya iki tenan iki. Apa kopi? Serintil. Oh, Iki serintil. Iki duit ya an iki, calon duit. duit ya. Iki serintil. Oke. Disempurnakan lagi menjadi per meternya 1.500.000. Jenengan cuma tinggal sedia pondasi seperti bapaknya ini. Ya toh? Nanti kandang bisa terpasang sesuai angan-angan panjenengan semuanya. Ngono ya wis ya diisi kayak adan. Bila ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, di mana konten ini dibuat, tentunya kita sambung dengan bapaknya nanti Baradan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.